Dangger teng racing lebu neraka kowe semalike miki nggih niku bu wajhun ngabisun wajak sing beseng ngut betut tut cember tut sering mereng ngut kayat silur nggih gamblem ngut kari sing kakung bu gamblem ngut kari sing kakung oh sering menek berebut kurang apa bu. Lah kurang ajar mbok kurang duit. Ora kurang duit jane kurang ajar. Kulsane pane wong Jawa bae wong wadon jare pangerane duit nabine jarit imane disumpel nang ngaring. Sampai sih ngomong silit sembarangan yang aneh. Nang pengajian kuwi ora kena ngomong silit, Bu. Aja semblotongan sampean. Nang pengajian ngomong silit. Ya kadang ya kadang ayo kowe wong wadon ya dicukupi duit seneng ora diwayi mreng rengut diwayo guyu maning iya kowe ngandel kae sering tuku kena baju sing apik gar badan tuku kena seragam ya seneng ora tuku kena ya meneng ya mbah meneng sing sing meneng sing wis tua kok sing enom ya reang kaya kumbang ditampung anak wong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Libtigo imarudatillah walid wala bisyafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi kulli niyatin salihah ala hadhihi niyah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarona silatal arhami khassati wal ammah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. La haula wa la quwwata illa billah. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an.
Syahidina wa syakirina walhamdulillah rabbil alamin al-ayah amma ba'du. Hadrotal kurama wal fudola, wonten pangasanipun sedaya para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para asatidz wa asatidzah, para haji, para hajjah. Dinangkung wonten pasanipun Al Mukarrom Romo Kiai Haji Mutasir Umar, wonten pasanipun Al Mukarrom ya turun Al Mukarrom Romo Kiai Haji Tulah Samsi, ingkang kawula hormati sugeng dipun mulyakaken dening Gusti Allah insyaallah, mugi ingkang kawula satung barokah ilmu nafipun. Ugi sedaya para kiai ingkang sampun rawuh wonten ing mikro majelis, ugi sedaya para kiai selaladan desa apa Kebumen Purwasana lah. Nggih, sedaya para kiai selaladan desa Purwasana, Purwa niku kawitan sana. Nggih, Purwa nek Purwa ten apa kawitane nakana ayo gue nggih nggih bagi nggih sedaya para kiai, imam masjid, guru-guru ngaji, imam musola, imam yasin, imam tahlil, imam kepungan. Kepungan apa kenduren mriki Pak Kiai? Oh sami nggih. Iki angga kula hormati sehingga dipun doaken dening Gusti Allah insyaallah. Mugi angga kula sadong barokah nafipun. Gatur wonten pangasanipun pangemban, pangembating projo desa Purwasana linangkung Bapak Lurah ingkang kula hormati Gus Doyo sak perangkatipun ngantos dugi ketua RW, RT, saya RT Kidul, RT Lor, ora RT Lor Bu. RT Lor. RT Wetan, RT Kulon, RT Tengah, RT Pinggir, RT Ngisor, RT Dhuwur. Pinggang kawula hormati ugi panitia pengajian, oke bener dekorasi niki mewah terus bener maning nggih. Pengajian umum sih nggih Pak. Nggih nggih, saene memang pengajian umum daripada pengajian sing ora umum. Nggih, panitia pengajian umum dalam rangka halal bihalal masyarakat dan pemuda-pemudi Dukuh Kebum Kebumen RT 1 RW 2 Purwa Sana Punggelan Banjarnegara. Urak-urak panitia. Nggih, kru panitia juga seksi-seksinya, baik dari seksi perlengkapan bagian nata kursi, tarub, panggung, sound, dekorasi semewah banget lah.
Muga-muga barokah Allahumma. Amin. Pemudane semangat, mugi-mugi dunia akhirat saged tansah angsal nikmat. Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih, seksi perlengkapan terus seksi konsumsi bagian departemen perbadogan. Weh, wis entong padha ya, Bu. Dari kerasa ketok karo wadahe. Nggih, terus seksi keamanan. Nek si yo cokosu kuwi kuwi boten cokosu. Nggih. Terus seksi keamanan TNU Tentara Nahdlatul Ulama alias Bangser sing bintange ngungkuli TNI. Nek TNI Pol Jenderal niku bintang 4. Langger TNU bintang 9. Ngungkuli bintang 7. Nggih, pramila Bangser mbok udan-udana ya ora mumet, Pak. Anu wis ngungkuli bintang 7 masalahe. Nggih, seksi keamanan. Terus sing terakhir seksi aja kada dewek ae umrek kuwi nang ngono kuwi kuwi. Kae umrek kae ngandel kae kae kae. Ngono kandel dewek ngono jelai wong edek-edek kandel dewek. Nggih. Ingkang kula hormati ugi sedaya para hadirin wal hadirah, sedaya para muslimin muslimat. Jawab ya bola. Muslimin muslimat. Mukminin mukminat. Shodiqin Sampai sih ngomong shodiqun gue mikir. Shodiqot bu, shodiqun. Shodiqin shodiqot, ora shodiqun. Nggih, sakirin sakirot. Sakirun. Ora sakirun. Kan lanang kena jodohne wadon. Muslimin kena jodohne muslimat. Mukminin jodohne ya mukminat. Shodiqin ya shodiqot, ora shodiqun. Sakirin ya sakirot, ora sakirun. Sakirin kalau sakir ya jeruk makan jeruk lah. Nggih, sakirin sakirot. Penjahit ya ora jahat. Muslimin muslimat sedaya warga masyarakat Purwasana ugi warga masyarakat Kebumen. Kenyung berarti kan Kebumen tekan yang Kebumen ngene ya. Nggih, jeruk makan jeruk Kebumen kuadrat nggih Pak Kiai. Ingkang kawula hormati ugi sedaya para pemuda-pemudi, santri-santri putra dan santri-santri putri Kebumen Purwasana juga grup band kepret. Napa namanya niki, Mas? Irma. Irma Ikatan Remaja Mas. Oh, Ikatan Remaja Masjid Kebumen. Nggih, sak rombongan ingkang kawula hormati. Ya Mbak, ngelambung temen pean. Mari ini cepat ditambah nih gie. Nggih. Nggih, mengenanya. Men ngrewangi nyong komunis lawatan. Ya. Ditambah nih, Pak. Itu lho kuwi entung kuwi, kuwi wis kuwi gua. Fit maning kan sih main pokaris, pokane sih main gue. Ya, ya, ya Mbak. Gimana nih main prata karo batire. Ini sih maning sih, ya. Ya urungan sedotan ya, kayak lorewengnya. Gimana? Bisa kalau diumpeng komen kok kalau mau masar kusamian. Tekan dari kelalen kayaknya ini ya. Nggih, grup Hadroh lah. Saran iki Hadroh nggih, Pak. Nggih, cara nggonku ben kepret iku lah. Nggih, sak rombongan ingkang kawula hormati. Awalan monggo sareng-sareng pepanggan kita sedaya wonten wekdal siang menika. Niki pun siang nggih, Bu. Nggih, pun jam 10:30. Nggih, ngaji cara nggonku ora kena ngelangkai bedug. Monggo sareng-sareng diawali terutami kangge ngunjukaken raos syukur wonten ing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi sarengan monggo syukur bil lisan bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kanthi berkahipun Allah Subhanahu wa taala kulun jenengan saged sarengan panggihan kanthi tetep kaparingan kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala arupi nikmat iman, Islam, ihsan,
kesehatan, kesarasan, kesempatan, insya Allah kanti keikhlasan iki direwangi untel-untelan, sek-sekan, panas-panasan, anu sing ora kumanan teratagan kaya ora apa-apa ya, Bu. Sing penting kumanan pa panganan ya langsung kita kan badogan ya langsung pebat. Nggih, alhamdulillah. Niki sepindah karena iman. Nek ora iman sing temenanan lah, omasane badan ta plesir mending plesir. Niki ngaji, alhamdulillah. Mugi-mugi kita sedaya iman Islam pun ginowo sedo. Amin. Nah, mau diperintah ya ketone gote nyung bocah cilik ora digubris banget apa ya? Mugi-mugi iman Islami kita sedaya ginowo sedo. Mugi-mugi kita sedaya tansah kaparingan imanan kamilan. Wa yaqinan shodiqon wa rizqon wasi'an wa qalban khashi'an wa lisanan dzakirun wa halalan thayyiban wa taubatan nasuha wa taubatan qoblal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa la'afa 'indal hisab wal fawza bil jannah wa najatan minan nar bi rahmatika ya 'azizu ya ghafar rabbi zidna 'ilma wal hiqna bis solihin rabbana hab lana minas solihin rabbana hab lana minas solihin rabbana hab lana minas solihin amin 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 ya rabbal alamin alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma shalli ala Muhammad. Mesti tongane ya bali mbok ya. Ugi alhamdulillah kita sedaya tansah kaparing kesehatan, arupi sehat jasmani ya sehat rohani. Engko disit bena informasi urung dong Mbah. Mugi-mugi kita sedaya teman-teman sehat-sehat ingkang wal afiat. Amin. Sehat walafiat niku sehat ingkang kangge taat. Mugi-mugi kita sedaya tansah ati Allah wa ati Rasul. Amin. Juga wa ulil amri minkum taat datang pemerintah. Nggih, taat kali Gusti Allah, taat kali utusan Gusti Allah. Nggih, terus taat datang pemerintah. Ta selagene pemerintah ngajake sae lurah tekan kadu CR tene ngajake apik wargane ya pada manut insyaallah dadi desa sing panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi toto tentrem ketara harjo. Amin. Pun kembali ke ngajak laptop. Anggitane nyung tukul apa sih, Bu? Ujar kaya ora pati amrongos nemen-nemen. Cilika nyung yang mendan gandeng kaya Pak Imudasir lah. Nggih, pun laptop. Ugi alhamdulillah kita sedaya tasih diparingi nikmat sing ora ono gantine arupi nikmat ambekan. Alhamdulillah kita sedaya tasih diparingi umur urip. Ya alhamdulillah pada tasih diparingi urip. Ya pada baiklah apa bedane umur karo urip. Nggih, sinaoso kalau semanten tahun wingking terus pada kenang pandemi. Ya kata-kata pandemi kan apa-apa dipendemi, kegiatan apa bae dipendem. Nggih niku. Terus akeh wong pada dipendem lan nyung rika pada alhamdulillah urung melu dipendem tesih kaparingan umur. Iya pada baik lah gila wingi corona mbok kenang iya kenang PPKM Pak iya PPKM sarang gonku Pak Lurah kue pengurangan penghasilan kiai dan mubalig nggih biasane manggung corona santai sidare dadi Sunan Jogo Kali utus Sunan Kali Jogo Pak ning Sunan Jogo Kali mancing ibu eh nggih terus berkai Pangeran alhamdulillah warga masyarakat pada sergap membaca solawat men corona ming ngat nggih ana sing solawat tibil ulum ana sing nganggo bismillahilladzi la yaduru ma'asmihi sayum fil ardi wala fis sama'i wa huwas samil alim sing ora bisa donga rebung Jawa tulen yo dongane Jawa Allahumma ubadubed corona minggat orang gelibet
awak sehat ora mumet, sing penting duwe beras bisa ngliwet, barangnya akas ora mengkeret. Penting kuwi, Bu. Penting. Ki ekone aja keset aja kedawan kang nguk-nguk kana-kana kae urmai. Iya di ekho tapi setitik bae, Mas. Nggih. Niku penting niku lho, sumpamane sepurwasana bojone ayu dhewek kok sing lanangan nyang-nyangan bae ya nang kudu bilamin dalik. Nggih, mulane semoga-moga gari pada sehat, sehat sing wal afiat. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Kawingalipun rahmat dan salamipun Allah sholatuhu wassalamuhu katur beliau junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ingkang kita sedoyo tansah ngajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kita sedoyo termasuk piantun Islam ingkang kaangken kareken kaetang umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pikantuk syafaatipun sehingga terrealisasi kita sedoyo sa'idun fid dunya wal akhirah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Niki sareng-sareng selawat riyin nggih Pak, nggih Bu. Nggih, nggih diring kaya Mas ya. Iki lagune sing mandan anyar lagu apa, Mbak? Napa? Cukup tinggir. Ya wis mandan kemengan awak kiai. Nggih, siki sing lagi mandan viral lagunya apa, Mbak? Bila ingin selamat dunia dunia akhirat, kerjakan lang solat, jangan lupa bayar zakat. Bila ingin syafaat dari Nabi Muhammad, perbanyak lang solawat sampai akhir hayat. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Bila ingin selamat dunia dunia akhirat, kerjakanlah sholat, jangan lupa bayar zakat. Bila ingin syafaat dari Nabi Muhammad, perbanyaklah sholawat sampai akhir hayat. Sallallahu Rabbuna Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad. Diselawati kena ana sing ngumpet kek terus walayamutu walayah ya mati ya ora urip ya ora ya ngantuk monggo Bu pada turu kabeh turu tapi tak tinggal minggat neng. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah niki sabun sareng-sareng panggian kula kali warga masyarakat Kebumen, tapi Kebumen Purwa sana Kecamatan Punggelan Kabupaten Banjarnegara. Punten Pak Kiai, kula wau liwat mriku ibune sing ngomong dene kiai nek cilik teman ibu ya. Yakin nyong krungu temenan Mas nang anak ngomong bunga temenan yakin. Jan. Nggih ngapun.
ngapunten sangat nggih. Anu sing diundang bocah cilik dadi sing teka ya bocah cilik kaya bola. Nggih, nek sing diundang kiai gede ya sing diteka ya kaya kening nggih. Tapi mung sing diundang dilelah bocah cilik ya sing teka bocah cilik ya biasane ngajine karo kaya sing gede-gede. Siki pisan-pisan lah diniati ngaji karo bocah cilik kaya bae lah. Nggih, sing penting bareng-bareng diniati ngaji kangge ngatur jiwa dandane ati kangge murih kabegjan binjang sowan ngarsaning pangeran Allahumma amin. Tapi cilike nyungkit cara jagone anu jago wareng astagfirullahaladzim. Kula tekal kali Pak Lurah lah ketone si mandanom lurah patut bojo maning iku maksude. Lahiran tahun pinten Pak Lurah? Semita Kangsal ya asin nom lah nggih Pak Kiai sih 73 nyong 78 berarti kulo karo Pak Kiai Haji Mutasir selisih gangsal tahun nggih. Cuman niko Bangkok nyong kate lah nggih, kuwi bedane niku tok nggih. Tapi nger kate malah brancah manakan iku Bu nggih, lha wong anu enteng ya dari dalat selingkring lah meneng. Nggih, mulane kula niki cilik-cilik wis de bojo lah nyung kebojo ngenteni gedene sepek kiai sepak lurak ya ora sidem bojo nyung lah. Nggih, lagian cara Kanjeng Nabi kan kaya iki ya Pak. Nggih, dadi syarat jawane ya, sumpama wong lanang, umpama iku e, umpama bandane pirang-pirang, umpama umai gedong, keramike kin, slong, mobile melong, umpama duite takar kantong, pacitane takar lodong, manuke werket tekong. Ora di bojo Pak. Niku cara Kanjeng Nabi niku miskinun kere berarti kan. Nggih, mulane nyung cilik ya bojo men aja darani kere kaya iku sih. Nggih lho kula sepit lara-lara nggone kurgo nguyuk tok kaya keran amit-amit. Nggih, sing penting pokoke diniati ngaji lah kenyung gari terus senak. Nerusna wau nggih pengajianipun almarhum Romo Kiai Haji Mutasir. Wau pengajian legi banget pokoke lah. Semoga-moga ke wong semene kabeh iki dadi ahli swarga kabeh. Allahumma amin. Nggih ya memang ora ana menungso kepengin cilik. Sembarangan. Tuh. Bali bayu Mas bodona. Cilik. Jadi orang anak menungso kepengin cilik. Ya insya Allah ki wong semene kabeh ki gak kabeh calon mlebu swarga. Ning calon. Nggih. Calon tuh kadang-kadang ya dadi, kadang-kadang ya ora. Wong calon nggih niku. Mau kan tengere apa mau, Bu? Nggih, men dadi ahli swarga mau tengere apa? Wajhun wadun wajhun malihun nggih, terus lisanun kelalen fasihun lisanun fasihun, terus nomor kaping 3 qalbun ora apal taqiyun qalbun taqiyun, sing nomor sekawan yadun sa jabang bayi dening meneng bae lho mbene bemiki kok. Oh, masalahnya mau kandha dewek masalahnya Pak Kiai gue mau ngepada. Nggih. Ya dun sahiyun tangan sing loman. Nggih. Nyonyahnya oh nak enak bahasa nyahnyo ya Bu ya. Iya nyahnyo, cangcung gue lah. Nggih. Ya maene warga masyarakat kayak kan pada seneng samirun gitu kan. Nggih lho kaya apa-apa kan duit ya Bu Pak. Ya terata duit, kursi duit, panggung duit, sound system duit. Kuyoyine duit. Ah, sembrotongan banget lo yakin nyung panitia sing menggen kula ketemu ora karo nyung yakin blas temenan nembe ketemu niki ya Pak. Nggih kuyoyine duit. Nyung rembugan apa purek kuyoyine duit.
Nggih nyong yen ora tau mikirne duit gua ngapa sih lah. Sing mikir ya panitia rupes. Nggih juga nyong sering dhewe ampun mung tak guangi kabeh, Bu. Lha kok nek kapur pe karo isine diguang kabeh ya wong gemblung maning lah barangan. Nggih, mulane sing seneng nyah-nyoh lom loman. Nggih, guru mangsal ibadah dunya kowe mung titip. Titipan mulane mbok karepan bangunan Mas. Cid, ki informasine masjid jajeng bangun wes. Iya ajeng bangun tempat butuh apa wes? WC. Ya jenengan pada seneng susu, Pak Bu. Susu perawan apa susu tante? Engko disit meneng jeneng. Susu perawan wis sumbangan sukarelawan penuh rasa setia kawan. Susu perawan. Terus susutan susu tante kuis sumbangan sukarelawan tanpa tekanan. Pak Kiai gara bangun WC nang ngaring Mas komplek masjid wargane ya ora mawi ditekan aja mawi dipejet. Ngene gelem awe wargane aja kaya Pepsoden. Ngerti Pepsoden, Bu? Apa? Odol iku lah. Odol nek ora dipejet ora metu, teman dadi pejet metu nek crit. Nggih, mulane aja kaya ngajine kaya bae lah. Nggih, sing penting aja kaya Pepsoden. Aja kaya odol men desane maju. Allahumma. Amin. Nggih, niki wonten pesenan bau ken ngidraken niku panitian jere bau wis mitet tapi urung rampung. Mbok mau sing awek patimu gambar golok ya. Dikawali mana? Aja jelai awe patimu gambar gol. Golok niki tekawal tek tarik maning go bangun WC nang masjid ya Bu ya. Nggih, aja kaya Pep. Soden ning sing seneng susu perawan apa susutan? Nggih, susu perawan sumbangan sukarelawan penuh rasa setia. Kawan, susu tante sumbangan sukarelawan tanpa tekanan. Nggih, rumah kowe Ibu-ibu gelange sing padha kae. Oke, siap panitia, siap. Siap panitia meter. Nggih kowe mpun-mpun maning ora apa-apa, ngapa sih? Nggih maning. Nanti kue siap midar panitia. Nge kue ibu-ibu gelangnya kok disembelung nang kotak maning ora apa-apa, Bu. Masalahnya mbok jenang esok mati sing lanang bojo maning diwek nang bojo nom nang sing lanang malah rugi maning sampean. Siap midar panitia ngene mengene di tengene tak tular ngene di cepetan sedekapan kebalik barang kepindah nyo. Punti mbak kiai. Oh iya kiki barang ngene tak tular. Iya ngene wadeng ngene tak. Ora lah tak pesen kabel lah siji bae lah. Ora lah nggo tuku bensin kok urung karo nyung diwai maning sampean. Iya. Ojo krimping. Aja krimping syukur atusan ewu abang terus mitir awas ngajasin 2000 wah ngasih lu. Man. Ojo krimping syukur atusan ewu abang 50.000 paling setitik singgo nyumbang terus teman macet cepetan mana suapan macet cepetan layu mana cepetan ojo krimping moni aja turu sampean ojo krimping syukur atusan ewu abang ijo biru singgo nyumbang ojo krimping syukur atusan ewu abang 50.000 paling setitik singgo nyumbang ojo kuatir, ojo mamang, ngamal siro ora bakal ilang. Ojo kuatir, ojo mamang, ngamal siro ora bakal ilang. Yo salatullah, salamullah, ala rasulillah, salatullah, salamullah. Ojo krimping, syukur atusan ewu abang.
50 paling setitik singgo nyumbang. Ojo krimping syukur atusan ewu abang. 50 paling setitik singgo nyumbang. Ojo kuatir ojo mamang, ngamal siro ora bakal ilang. Ojo kuatir ojo mamang, ngamal siro ora bakal ilang. Salatullah salamullah ala toga rasulillah. Salatullah salamullah ala toga salamullah ala yasin habibillah. Tawassal nabi bismillah abil ali rasulillah. Tawassal nabi bismillah abil ali rasulillah. Wa kulli mujahidillah fi ajlil badr lillah di ahlil badri ya Allah. Dilanjutakan mawon nggih. Hadirin wal hadirah rahimani rahimakumullah. Dadi kita sedaya rumangsani bolo donya kuwi mung titip titipan saka ngarsaning panger pangeran. Wong ben lahir ya ora gawa apa-apa, mati badane ya ora digawa. Mbok mobil yakin selong ora bakalan mati ngemut pentil kalungan ban. Iki lho ten. Nggih, mulane kon sebagai harta disisihno kanggo ngamal kesaen an sedekah jariyah infak cerombai jaman biyen niku dadi wong sing gelem madang long nganturu apa gue madang longan niku rezekine daharane dilong aja dipangan kabeh nang dunya ning ana sing dilong go infak sedekah jariah kowe jane madang long kan go siap-siap nang akhirat niku juga nek wong seneng sedekah wong gelem jariah wong gelem zakat ora bakalan tambah melarat bu nggih niku cara nggih wedang ben iki wedang ben nggih bu nggih nggih niki tak inum cara sarengat kelong tapi cara hakikat tambah masalah pakai retakin mus garap telas nyung tesin nang kene baik di jogi maning nang panitia gini wotan tapi ngerki butuh bok nyotakan maghrib senggawe orang bakal di jogi wong bisa akeh ini memang dewi kan senabi as sodakotu la tazidul mal illa kasroh gimana tadi bu kemudian ini lah ini pada ngelamun derek-derek kemudian gue nini-nine mikir apa sih as-sodaqotu la tazidul mal illa kasroh kepriye niki bu? Iya kemutannya kasroh wehto nggih. Sodaqoh iku memang orang nambahi ban ndak ning malah gelem dadi gelem dadi akeh memang matematika dunia karo matematika agama niku beda potong niki beda nggih pak nggih nek tengaring wetan kebumen mengono wetan kan beda nggih nang kene A nang wetan dadi O nang kene kentang nang kana kentong nang kene alang-alang nang wetan olong-olong nang kene kontal nang aring wetan mencolot wis nggih wis aja dari pemaning lah kembali ke
ngajian. Memang matematika dunia kalau matematika agama niku beda. Nggih, nek matematika dunia etungane wis genah. 10 ditambah gangsal isine gangsal wel. Nah, matematika dunia, Ibu. Nggih, sedoso dikurangi setunggal isine sang. Nah, matematika dunia. Ning matematika agama beda maning gayutane karo akhirat. 10 ditambah 5 glemtong prontong hilang kabeh. Ning 10 dikurangi 1 gelem dadine ratusan. Contoh, mbok ora ngandel. Jenengan, Bu, umpama ya, duwe babon 10. Nggih, dikurangi 1 diwek nang rani 1 randani ini maksud e. Napa, Bu? Ya diwek nang rani 1. Lha engko babon sing 9 kuwi padha kawin kabeh. Terus ngendhog kabeh. Ngendhoge 15 kabeh. Angrem kabeh. Netes kabeh. Ora selamat kabeh. 15 ping 9 pira, Bu? Akeh. Kowe gara-gara mau diwek nang wong siji, dadine ratusan. Ning gerduwe ayam 10 ditambah garangan 3 menyawak 2 entong kowe sugih ning betit betitil alias kucir kowe gelem dipangan garangan wis naudzubillah min dalik kenang penyakit sing suwe ora marimar ri naudzubillah min dalik bulan nang ngiling ngono tuntu bondong tutu pangkat tutu sawah ombo singkok gowo bisu nalikane mati niro ananging iman amal kang utomo sing bakal bisa nyelametke nyawa niro. Kompak ya. Yo, selaku maning kok garip balik ora jam 12 ya wis. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad Syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa salim wa salim ala dawam. Allahumma salli wa salim ala sayyidina Muhammad Syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa salim wa salim ala dawam. Kita diciptakno padha urip ana dunya supaya ibadah marang Gusti kang kuwasa. Tutu bondo tutu pangkat tutu sawah ombo singkong gawa bisu nalikane mati nira ananging iman amal kang utomo sing bakal bisa nyelametke nyawa nira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa salim wa salim ala dawam. Allahumma salli ala Muhammad. Oke, wis rampung lah setengah jam lebih nyong miki munggah. Engko dicabar bola. Nyong miki munggah jam 11 seprapat wis jam 12 kurang 2 menit wis
tolong sesuk usur sanyang-nyangan tenang baiklah nggih. Okay. Mugi-mugi niki sesuai kabeh kaliwa ingkang daturaken kalih Al Mukarram Romo Kyai Haji Mudasir, mugi-mugi dadi ahli swarga kabeh. Allahumma amin nggih. Wajhun malihun lisanun fasihun qalbun taqiyun yadun sahi sahiun tangan sing lom sing loman langgar tengere sing mlebu neraka kowe sewalike miki nggih niku bu wajhun ngabisun wajah sing beseng ngut bedut tut cember tut sering mereng ngut kayat silur nggih gamelan merengut kari sing akung bu bu gamelan merengut kari sing akung oh sering nek merengut kurang apa bu. Wah kurang ajar, mau kurang duit. Orang kurang duit, channel kurang ajar. Kursane pani wong Jawa bae wong wadon jare pangerane duit nabine jarit imane disumpel nang ngaring. Sampai sih ngomong silit sembarangan ngene. Nang pengajian kuwi ora kena ngomong silit, Bu. Aja semblotongan sampean. Nang pengajian ngomong silit. Ya kadang ya kadang ayo kowe wong wadon ya dicukupi duit seneng. Orang dibayi merengut dibayi yang guyu maning iya kok ngandel kaya sering tuku kena baju sing api gar badan tuku kena seragam ya seneng orang tuku kena ya meneng ya mbah meneng sing ngasih meneng sing wis tua kasih nom ya reang kaya kumbang ya tampung anak ngomong iya kaya kumbang gereng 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 moni bayi wong wadon kan hawa hawa kan manga hawa ini manga apa domong beda kalau wong lanang kan adam mingkem ya iya sih nyong ketemu karo lurah ya assalamualaikum waalaikumsalam nambe kondur wong pak lurah nggih mas yai lah nusak sibuk banget ya semenotok orang kaya wong wadon takori pisan sebutnya pitulikur iya assalamualaikum waalaikumsalam saking peken apa bu nggih mas kaya saking peken lah siki apa-apa larang kabe berapa mundak lombok mundak lekam mundak apa-apa sih orang-orang mudak-mudak apa sih uya apa milih mudak apa bedomong mulai orang-orang mau matun kumisan pak kalau sebarang protol dek dewek iya gue mau matun ya kayak gue mati cokwit duit singa keseneng tuh orang seragam singa piksen neng orang tuh kok kenal re yang gue nge tapi ngerti perintah berkun disumbel nangaring kelek ya kan jarak mau silit jarak iya kadang bener mak lagi kayak boleh pating berkenang bani kayak di pijet iki jawabin jelai agak sih hanya rukun mijeti apa beti pijet baru sepoto yang gue lihat sempat jelai kayak mau teleng lek mata nek apa sih kesal kurung lanang tok ngantil kayak ngantil kan apa sih kesal kurung lanang tok wong matun maning apa ketemu dewek kasih kasih gue sumba umba hola hola ngasai gerabah ngatu si bocah karena pada pangkat sekolah aku kau pada lukrah sih gue bengi digugah ya gue mau tebojo rewel kayak gue pak gerurung mati aja di pendem. Iya, jorna bae. Masane mutar-mutar dhewek. Bun-bun, kembali ke pengajian. Mulane aja sering mereng ngut. Nggih, niku wajhun ngabisun. Lu lisan ufakhisun, lisan sing lacut, gretenger sing mlebu nerap. Ah, lacut ala ning kebat. Kebacut. Nggih, dari tukang rasan-rasan. Nggih, labene kok dari tukang fit. Nah, lha kuwi termasuk wong sing move. Move. Mama-mama. Wong sing move rugi maulah nggih wong sing rugi kowe mau du wong sing kurang bandak du wong sing ora duwe duit tapi sing amale ilang iku dul tulur du tulah nggih sinau du bilah min dalik terus maning e qalbun saditun ati sing at atau sing atos ya wong atos atine delingna ya ndob ndobleg ya wis kaya bulurang bedug kok kene ya anak ora ya pak ora makane nang padha ngaji maning nggih terus sing nomor sekawan ya dun bakhilun tangan sing bakhil alias kucir alias betit dilkuet tenger ahli neraka maning yen pengumuman maning nang pakimu sing lagi-lagi nyong sing pait bae lah kaya ngajine lah nggih ana pengumuman maning
salah satun aja mencicil temen bu laya jiduna ro'ihatal jannah wala yadhuluna ono telung berkar ya ono telung golong ngan sing ora bakal nemu ambune suwar ga wala yadhuluna galan ora bakalan mlebu suwar ga nggih kowe bu mlebu maring mlebu ambune tok pi ora ngerti kowe siji niku qotiyang rahmi wong sing medhot sedulur mulane padhate anakna halal bi halal cara jawane nggih kula kan kepenake kowe anu lah apa jenengane jeluk ngapura-ngapuranan kowe lah sing penting plong karo plong kowe halal bi halal plong karo plong dadi plong kowe lah sepenakan bae nggih niku kowe kan pada halal kan kudune mbahase masalah salah nggih memang salah niku wonten tiga sepindah niku salah membawa berkah nomor kaping kali salah membawa musibah nomor kaping tiga salah membawa susah siji salah membawa berkah pak ya kue wonge salah ngakoni salah dugeni sing disalahi terus jaluk ngapur ra ya purpuran plong halal bi halal ngibar ngapur-ngapuran bari kon mangan gue salah membawa berkah yang gimana ini gelem ngakoni salah memang kulo jane kabeh niku menungsa mesti duwe salah ya memang pak ana makhluk Gusti Allah sing bener terus ya wis bener terus rupane malaikat sifate malaikat niku la ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun sifatnya malaikat iku mboten nate duraka diperintah apa bae nang Gusti Allah manut satset mase ora kesuwen ya satset kuwi sifatnya malaikat ora tau gawe dosa bener terus lha ora makhluk Gusti Allah sing gawe dosa terus seumur-umur ya kuwi iblis karo setan kayane iblis karo setan golek prei wingi lagi Ramadan nggih Romo Kiai niku wingi kultum nang masjid ya mau Riyadhus Shalih ingin gue nak terangannya idha ja'a Ramadan futihat ababul jannah wahulikot ababun nar pasufidat syayatin kali mancing bulan Ramadan dibuka piro-piro pintu suar gak ditutup piro-piro pintu neraka dikunci terus setan-setan pada di nanti di banda oh iya rencana gue diuger gue tapi ya cetak pun dadung setan sepira gede enak enggak ini ku dibanda diuger ya kadang-kadang ya pian sing ngomong kayak pakai jari anu ngeromadun setannya pada diuger dibanda dibelenggu ini gak ngomong Islam orang ngapa-ngapa dan ini orang puasa kapan oh kayak anu mbak setan sing diuger gue setannya mbak ya nggih, dadi setan golek prei goda menungsa kurum Ramadan. Wilo bareng malam takbiran ketuaning setan iblis. Iya, ngundang para setan laknatullah. Wei, setan-setan. Aja semaur. Wong sampean yo setan yo yo iblis. Kowe nggo acara ngomong nang nyong. Nggih, iblis ngundang para setan laknatullah kowe nari malam tak biron wingi. Fa alaikum antus hidugum billadati wasahwati wasar bil khamri hatta yubhidhumullah. Kepriye iki, Bu? Iya kaya kowe lah. Terus abi kowe karo bocah cilik kowe bingung. Nggih, jajal basa mriki kebumen. Nggih, ngajak ke iblis maring para setan laknatullah. Ayo ingat asesor setan ayo pada goda menung sa supaya manusia pada ketukul bila dadi kelawan enak-enakan men enggak usah enake dew wek wasah watel men manusia pada ngumbar sag wat wasar bil khomri lan men manusane men gue khom mer men pada gue
hatta yubhidhumullah singgo bendone ing para manungsa sapa sing bendone permuso Allahu Gusti Allah. Dadi usane iblis karo setan keprincaran nek meneh manungsa dibendone dening Gusti Allah dasa umur-umur gawe dosa terus. Ya donga tiru ngapak lurah warga masyarakat mriki juga purwa sana nggih donga tiru ngapak pumugi-mugi kita sedaya saputra wae paklosa warga masyarakat diparingi kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala, kekuatan ngelawan hawa nafsu ning setan. Allahumma amin. Singgo ke depan tansah ziyadatul khair, tambahi pun kesaenan tansah barokah barokah barokah. Allahumma amin. Ore pancen kudu sing waspada, aja padha angkara murka. Yen ore padha angkara murka besuke bakal cilaka. Aja deleng nat cangkem nyung. Oh mandeg ya mas namen sampean muni. Ore pancen kudu ngati-ati, ayo manut dawuhe Gusti. Aja padha nganti ninggal salat ben slamet dunya akhirat. Ya Rasulullah, ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rafi'a saya, Rafi'a sani wa taranji Atfata yaji Rantal alami. Ya Ugail al-Judi Ola karami. Ustaz, iya, usah pisawan keselam benenya nggih. Wis jam 12 lebih maning. Ya melang ilang jame dewek bereang apa sih? Kita iki kebubar ya nang nyong ora ya nang nyong sing kon ngomong. Nggih, bon kembali ke ngajian. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah mau sing apa bener terus malaikat sing gawe dosa terus iblis karo setan. Lah gar menungsa nyong rika pada kowe tengah-tengah. Nggih, kadang ya bener, kadang ya salah, kadang ya kaya malaikat, kadang ya kaya iblis kejare kayak ngene. Nah, yang lagi merengut, ibu-ibu lagi mecit, cil berarti lagi kaya iblis. Lagi ketempel, iblis, nerak. Naudzubillah min dari kebelana aja sering merengut nggih. Hadirin wal hadirah rahimani rahimakumullah. Nggih wong duwe salah ya muga-muga kita sedaya salah tapi mau salah sing membawa berkah. Allahumma nggih ngakoni salah ndugene sing disalahi njaluk ngapura nggih terus sing dijaluki gelem ngapuran nggih insyaallah salah membawa berkah. Lah terus ono salah membawa musibah. Wonge salah ora gelem ngakoni salah dening lama-lama cicil-mecicil. Onten sing kaya niku, Pak. Kata wonge ya teka. Aja dicungi. Ya mbuh sapa kowe, Bu? Lah wis tunggu musibah wis naudzubillah min dalik. Lah sing berbahaya malik salah membawa susah. Wonge salah ora gelem ngakoni salah ngasih dadi jenazah ngasih mati ora akur karo dulur ora akur karo tangga ngasih mati la yadkhulul jannata qoting rohmi ora bakal mlebung swarga wong sing medhot sedulur ana sing kaya kowe. Ya dikotak-kotakan Allah na'udzubillah min dari mulai karo dulur sing akur karo tangga sing rukun urip ora bisa urip dewe meh kiraatan nanggi manusia hidup di dunia adalah monodualisme satu kesatuan yang utuh tidak bisa hidup sendiri pasti manusia membutuhkan bantuan orang lain nggih niku pejabat ya butuh rakyat rakyat ya butuh pejabat nggih mulane ora kena sombong lengane kaya nyungkep sombong ya nggo ngapa lah nggih kaya nyung katon mandan ganteng tuh ngger nang ning keneng panggung nang omang ketaksi matur goblok dadakan kok lah.
Iya memang bunang apa pak? Kayak ngapa rosat tetap rosat wadon yakin lah. Iya wong didelengkan bane nak keton pak yai lah. Nggih wong lanang karo wadon bane beda. Nek wong lanang bane kan lemah. Nggih menadi Nabi Adam kan kan lemah. Lemah kan barang mati. Nek ora diutik-utik ora bakalan. Jangan nganap bu, maksudnya kayak kia lah, lemah nih kalau dipaculi orang ditanduri, aku ini kalau ditanduri itu sawo ya orang bakal metu sawo nih, gini beten, yang beda kalau wong wadon pak, enggih niku, wong wadon kue hawa, jadi kan kan iga kan bengkung mau ya akas terlek, lenceng aduh beten, cepat ya tugel, yo bengkung akas, yo revel, yo bau, yo rusak banget, iya, temenan lah, jadi keton ganteng, yang nangarin kene, nang umah. Goblok dadakan disentak temenan nggih pun bulane ing rumah sane ibu aja som wong wadon ya butuh wong lanang wong lanang ya butuh wong wadon wong sugih ya butuh wong melarat ya butuh wong sugih sing gede ya butuh sing cilik ya butuh sing gede mulane nyong cilik bojone luar cilik kalau cilik ya anaknya melebung museum lah mana sampean ya gue bapak-bapak bukar mau nema dan lemu ya disyukuri pak nggih alhamdulillah kalau dipakai sedihnya si lemu gue lah sini bocot cilik ya alhamdulillah boncangan enteng bane awet makan bae lah ibu-ibu gue mbok sikakung gue sare pada ngorok ya aja domai aja kayak gitu turu kayak di koloni diesel aja kayak gue mending alhamdulillah ada musik pengantar tidur rampung nggih jadi saling tasamuh saling hormat menghormati nggih menruk kun asal rukun kepenak wong barang ora enak karo ora enak dirukun mah beda de enak ngene ten lha ngono pak lanang tok yo ora enak buru glegeg kok ngapa ora enak pada bae wadon tok yo ora enak buru ngobong ngantuk maksudnya lah ngapa janjelai gue semaur ya ini orang enak mulanya ini ngerjain dengan buatan pada rambut nyong teka mengenai dewekan nyong sing cilaka apa nyong ngomong para kursi-kursi gak kalau hormati ya jujur kacang hijau ini mulanya ngerjain dengan sami rambut pak punya ya matur nuwun alhamdulillah nanggi ke ibu-ibu bapak-bapak ke sing nang teras gue sing praktis ngelemprak bokongnya atis gue sing lekor gue little body sini tegatel kelebon nggih. Alhamdulillah semoga-moga berkah. Halo Goma. Amin ya Robbal Alamin. Wis sejam, wis terus nyang-nyangan lah. Tenang bae, pun. Kembali ke pengajian. Nggih, sing penting rukun. Nomor kal. Demikian sing pertama, sing mambune busuh harga be ora ngerti apa maning mlebu blas. Is naudzubillah min dalik qati'ur rahmi. Wong sing medhot sedulur. Sing nomor kaping kal. Leh ngene ku aqul walidain. Wong sing duraka karo wong tua we anak sing pada duraka karo wong tua isna'udzubillah min dalik mulane kudu jalan kabeh pak bu we para remaja si para santri-santri putra santri-santri putri nyurika pada kabeh ayo pada birul walid dan bekti karo wong tua ngrumang sani lahir ora kan bedukul gedeb wonten basa gedeb kan mriki mboten bu bit gedang maksudnya lah nggih lahir ora kan bedukul gedeb bu ning lahir saking gugel pun ibu nggih bapak wis ngukir nggih usaha nyaratian nak sikil go melaku nang endi sikil gundas astagfirullahaladzim sikil go melaku sirah go mikir sikil gundas iya sikil gue melaku sirah gue mikir bot-bot yang ngurus keluar gak ngipak geng nge ibu nevis kena hamalat wah dan ala wanin ngandut sopa ibu ne dalam keadaan lemah tambah lemah lesu tambah lesu si gede kuru betengnya tok kayak kudi turu miring nengen ya jember miringi woyo podo melumah ya kayak patasan pecah kemurib ya jomplang maning lain anak toto anehnya wah ya bu ini kurang mati ya urip ini kurang urip bis kena mati
mangane mau kebabaran pak, yakin temenan wetenge lara gegere bengek boyoke lara kabeh, yakin temenan iku pak. Kaya wis tau jeret temenan tapi ya Bu ya. Nggih, jeret tapi tau nggih ibune kowe. Ana kebabaran ben nangis. Ya Allah, astagfirullah ya Allah. Sing lanang metok malam itu aja ngisin-isinan apa. Berbabaran ben mawi nangis kaya bocah cilik kowe. Wah, sakit banget, Pak. Sakit kok ya Allah. Mabi kok dadi wong wadon wani karo wong lanang. Lawan ya apa wong kuwi sing nyerepoto bae. Ya memang gede pikir maning ya Bu, wong wadon kuwi rekasane temenan lah. Nggih dari terbit matahari sampai terbenam mata suami yakin. Ya Bu ya, nggih dari terbit matahari sampai terbenam mata suami lah ibu-ibu suka-suka wis olaol. Lah, ngasai grab, bah ngumbaum, bah ngadusi pot, sah kar pada makat sekol. Lah, awake pada lung, prah maning de anak cilik kaya kasing. Kuwi bahasane gigi-gigi bahasa iki. Iya, lah anake bengi pada nusu bae kedampal kedempel nusu bae. Dadi urung turu anake sik kedempel-kedempel nusu bae. Giliran anake turu gari ramane kedempel-kedempel nusu. Dari terbit matahari sampai terbenam mata suami. Kowe rekasane wong tua. Nggih, ngelairna anak totoane nyam. Wah, nggih bareng lahir cilik digedhek. Kena. Nggih, bodoh dipinter. Nak, disarati kon ngaji kena disekolahen. Nak, bareng gedhe jaluk bojo di bojok. Nak, mulane kon bodoh bekti karo wong tua lor. Lor. Pramanungsa. Amleng temen ya. Apa sira lali saka ngendi sira kadadean sarining bumi asale dikandhut sangang wulan rinten lan ratri direwangi tirakat lan uga nyenyun sakwise alam dunya diopeni rina wengi tanpa risih mula padha bekti pada turu kabeh ki wong apa ya oke sing tek kasing tektokna ke suara sing nomor 24 kuwi ya Pak. Kasing nomor 1 tektokna ki nang mriku mendem kabeh mengono kuwi. Kelenger pada entut meselae. Nggih. Dadi kon pada bekti karo wong tua. Sing penting men anake pada solih soleha, pada birrul walidain ibu-ibu bapak-bapak usaha didikan. Nah, ora bisa mulang dewek pasar karo guru ngaji nang tepek ki apa madrasah dini. Ya, terus diterusna nang pondok pesantren. Allahumma amin. Wong tuwa atine bunga. Yen duwe anak podo soleh lan soleha dadi ahli ibadah maca Quran sewayah-wayah berakhlakul karimah wong tuwa atine lega nyawang anak bekti karo agomo api kole supo sito api kole toto kromo marang sepodo podo ya Rabbi bil Mustafa balik mako sidang
Faghfir lana ma madu ya wasi'al karami huwa al-habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal aghwanil muqtahimi. Sama sini ala Muhammad. Biar zaman tekno ora mung nonton tetep podo sregep mumpung esi ono ki. Biar zaman wis edan tetep eling maring pang podo nglawan bucu keng setan jamang aeh dan dipaku linan yo ya Rabbi bil Mustafa baling mahosidana waghfir lana mamadun ya wasi'al karami huwa al-habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli yawmin minal aghwanil muqtahimin. Allahumma sholli ala Muhammad. Setengah si ciwis masa nyang-nyangan jamek banteran jamek kebalu nak ini orang kayaknya kebanteran maning sampean ngebon guys penting cuma tinunga moga-moga anaknya mereka pada solih-soliha bekti datang tiang sekali bekti datang agama berguna bagi nusa bangsa dan agama Allahumma amin. Yang penting orang tua juga memberi motif memberi dorong ngan terhadap anak men anaknya pada sergap ngaji syukur bagi gelem anger menang pondok pesan keren dari ada sing pada suri-suri berilmu berakhlakul karimah amin sing didorong ya muka-muka nakai yurika pada muka-muka sing pada manut Allahumma amin ya robbal alamin. Nggih sing terakhir wis kesel nyong lambene nggih wong sing mambune swarga baya orang ngerti ya pokoke orang ngerti mambune swarga kaya ngapa mlebu maning ora blas ya kue mani uzakat wong sing nyegah zakat bulane golek panen tekan nisob ya gelem pada zakat nggih sebagian harta mau disisihno ya disakati ya disodako nggih pada sergap sodako sergap jariah nggih niku supaya urip dunya akhirat tambah berkah Allahumma amin ya semoga-moga tambah ibadah juga niki bulan sawal pak bu niki bulan peningkatan bulane romo kiai wingi iki khotbah nang ring Idul Fitri kan laisal aitu liman labisal jadida innamal aitu liman tongatuhu tasidu ora ono dina Idul Fitri kanggo wong sing klambine anyar nggih mboten kanggo sing celanane mlip wis jasenet sis pecine min sis nggih ning merangas mring ora niku mboten tapi kanggo wong sing tambah takwanipun dateng Allah Subhanahu wa taala aja mung anyar klam bine sing penting resi atine aja mung anyar clon none sing penting resi batine. Selawate ngono sing maning ngerti undang maning kowe lah. Nggih, tapi ya kowe anu setane mau wis bulan Sawal dicul namaning, dadi ya kira Ramadan jamaah kebek bareng Sawal ya. Ora mami diumum, nak umum dewek, Pak. Prei dewek. Kowe kana Pak Kyai ngono-ngono. Kana, kana kowe. Nek kene ora diumum nang genah. Iya, ya ngene kae kok
kayak kue kadang jadi tambah kembali maning kadang kiyainya dan dewek puji-pujian dewek komat dewek sing jama ngawong telulas buri telu ngarep siji ya memang barang saya kayak kue pak bun darani angel kena haru anggarap soal darani abot anu ora padamik ora mikul ora mikir dia yang gue jawab amit-amit dia yang ora mikir astagfirullahaladzim lewat mau ngasih sejam bel lebih gue ngomong ora mikir mikir bo mikir ora mikir mikir sanggup mati kalau sanggup pasar beda iwak sapi digawak pasar gane larang wong mati gawak pasar geger pasar repak mikir berayu wabtagi fima atakallahu darul akhirota wala tangsa nafsi baka minat dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wala tabghil fasada fil ardi innallaha la yuhibbul mufsidin. Ayo pudungune kanugraning akhir mat ayo sing podo srekep ibad tak edak masjid syukur sing atuh ya gelem pada makat jamang ngah ning wala tangsa nafsi baka minat dunya lan ojong lalek no bagianmu kang onon dunyo maksudnya dunya akhirat kon dikolet bareng bareng dunia dikolet nih singgo sama mati ya dilakon nih syukur bagi jamang amriki masjidnya jamai kepeki bagi ini alhamdulillah tapi ketone bagi mesem mencurigakan lah mulai main gelem pada mangkat dongane Allahumma paksa amin ya mbok damping 50 ora paksa ora bakalan mangkat lah nggih mulai Allahumma paksa iku niku terus wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa ahsin lan perugai bagus sur kabeh karo sepodo-podo menung so kama ahsanallahu ilaik koyo oleh gawe bagus e Gusti Allah marang sira nyuri kapadak wis digawe bagus ta Gusti Allah dadi makhluk sing paling sempurna fi ahsani takwim mulai gawe bagus karo sepodo-podo karo dulur sing akur karo tangga sing rukun wala tabghil fasada fil ardi innallaha la yuhibbul mufsidin lan ojo podo gawe kerusakan onong sak nduring bumi temsune Gusti Allah iku ora seneng maring wong-wong sing podo gawe rusak nggih mulane semene di rumat iki bumine katingi batah tambah takwanipun datang Allah subhanahu wa taala insyaallah bumine dunyane berkah nyuri kakabeh uripe berkah selamat dunya akhirat Allahumma amin namun mengkatan ingkang saged leteraken pun jelas koten jalan kata salipun kata haripun kan setuju kelepatan kawula kami pangapunten ingkang seageng-agengipun nggih Pak Gipung nggih a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin hamdan fi nikmatika fi masidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhika wa 'azimi sultanik asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh rabbana ighfir lana dhunubana khotayana kullaha allahumma ighfir lana walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minat al hayya minhum al amwat innaka 'ala kulli syai'in qadir allahumma salli muhammadin wa sallim allahumma sallimna wa sa'idun fid dunya wal akhirah allahumma tawil umurana bil a'mali shalihah wal barakah wan nafi'a ya allah allahumma jinalna iman nafi'an wa rizqan wasingan wa syifaan min kulli da'in wasaqo min birahmatika rahmar rahimin rabbana anzil alaina ma'itatan minas sama'i taqunu lana aida li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin allahumma jinalna min ibadika sholihin wal haqna bis sholihin rabbana hab lana minas sholihin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama allahumma jinalna waj'al auladana waj'al talamidana min ahli ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa dakhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin rabbi ikhtim lana min qabil khair wa ya khairun nasirin nabi rahmatika arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin al fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
kullin amin. Sepat pamundan kaula akhiri wallahu almuwafiq la qami tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholatan biasa kaya biasa. Orang sebelum ntar aku nyerang, siap-siap.